Kode booking dening Adina Al-Fajri. Bri Febri, ge ayo keprungu suarane Kenes saka njaba kamarku. Aku gawe-gawe menjerke kami. Banjur buka lawang kamarku. Wis katon wong wadon ayu kang mecucu sinambi gendong tas rada gedhe ing gegere. Gregah, aku langsung ngrangkul Kenes, kancaku raket sing wis kaya mbak yuku dhewe. Wah, sajake awakmu wis ora sabar ya, ditakonku marang Kenes. Dheweke mung mantuk lan njiwiti tanganku. Dina kuwi, aku arep menyang Surabaya ngeterek Kenes lomba. Kabeh wis direncanakake kawit seminggu kepungkur. Tiket sepur, papan kanggo nginep, lan sembarang liyane uga wis kaitung. Sakwise ngunci kamar kos, aku ngetokake motor lan manasi sedhela. Sakwise iku nganggo helm lan mangkat tumuju stasiun. Dene Kenes bonceng ana ing segel mburiku. Nes, mampir tuku sarapan sedhela ya, wetengku wis kembrucuk iki. Panjalukku sinambi nyetir motor tumuju stasiun Tempuyangan. Yo, aku yo ngelih iki, pisan tuku nyamikan lan wedang ing ngono. Wangsulane Kenes sinambi nyawang jam tangane. Aku banjur menggo lan mandhep ing warung pinggir dalan. Bakmi dadi pilihan sarapanku. Dene Kenes milih tuku sego goreng. Ora lali nyamikan lan wedang kanggo sangu ing dalan. Kabeh panganan mau wis diterima bungkus lan arep dipangan ing jero sepur sinambi mlaku metan tumuju Surabaya. Amarga wis dadi pakulinane, aku lan Kenes yen mangan bareng ora bisa nek mung 5 apa 10 menit. Mesti luwih saka 30 menit. Malah bisa sejam utawa 2 jam. Sakwise bungkus panganan mau, motor langsung tak gas tumuju stasiun. Kahanan stasiun isih sepi, mung ana petugas lan wong-wong kang gendong tas utawa nyeret koper. Durung akeh bapak-bapak ojek, supir taksi, utawa kuli panggul sing biasane pating sliweran sacerake parkiran. Motor wis tak parkirake. Aku lan Kenes banjur mlaku tumuju mesin cetak tiket sinambi nyawang wong lanang enom kang lagi migunakaké mesin kasebut. Sajake ibu-ibu mau kepengin ngerti cara migunakaké mesin kowe kang wis ambil. Mas, nyuwun pirsa, kowe mau lene tak tiket kepiye ya? Takone ibu kasebut. Wah, ibu iki mesti wong jaman biyen. Mosok ngene wae ora ngerti carane. Kalau mending ibu takon marang wong liya apa Pak Satpam wae. Nek tak terangke ya mesti ora dong. Langsungane wong lanang mau sambil nyawang HP-ne lan lunga. Tak sawang ibu mau sajak sedih atine. Aku banjur ngomong marang Kenes supaya ngupur ibu kasebut. Nyuwun sewu Bu, wonten menapa nggih? Sajak ibu bingung. Ditakonku, iki lho Nok, aku ki kepengin nyetak tiket, nanging ora bisa le nganggo mesin iki. Kawit mau uga durung ana petugase, wangsulane ibu mau. Menawi ajeng nyetak tiket kangge mesin menika, kedah kagungan kode booking rumiyin. Menapa ibu kagungan kode booking? Pitakonku maneh. Kode booking ki rak sik kaya mengkene to, Nok. Anakku lanang ki wingi ngirimi aku nomor sing aku ora dong karepe kepiye. Jarene yen nomere kuwi tak duduke petugas, mongko tikete bisa kacetak ora perlu ngantri ing loket. Wangsulane ibu mau sinambi ngetokake smartphone lan nduduhake chat saka salah siji nomor aran Yoga Anakku kang isi gambar kode booking tiket sepur.
Nah, nggih Bu, leres menika kode booking ingkang kula maksud wau. Nah, menawi sampun cobi kode kasebut dipun ketik ing mesin menika. Monggo kula piyantu. Aku banjur ngewangi ibu kasebut anggone nyetak tiket. Sakwise mencet-mencet kode booking, mandhakake identitas lan liyane, tiket bisa kacetak. Ibu kasebut katon bungah atine. Sakwise iku gentian aku lan Kenes sing nyetak tiket. Matur nuwun ya, Nok. Aku wong tuwa sing ora ngerti babar kaya mengkono. Kabeh wis beda jaman. Apa meneh aku ki mung dhewean. Kabeh anakku wis padha omah dhewe-dhewe. Dadi mung lunak-lunuk dhewe aku ki. Boten menapa, Bu. Monggo sareng kemawon anggenipun mlebet kereta. Kula lan kanca kula ugi ajeng budal dhateng Surabaya. Wangsulane Kenes sinambi ngewangi nggawa gawane ibu. Oh iya, Nok, seneng aku yen isih ana wong enom kang sopan, ora isinan lan gelem mbiyantu wong tuwa kaya aku ngene. Ora kaya masih mau gagah awake nanging blas ora duwe unggah-ungguh karo wong tuwa. Nyawang wae ora gelem, mung nyawang HP-ne wae. Nggih mboten, Bu. Tasih kathah kok tiyang nem ingkang ngetrakake unggah-ungguh nanging dereng ketingal mawon. Aku Kenes lan ibu banjur mlaku tumuju sepur kang wis siap mangkat. Ora lali aku ngenalake awakku lan kancaku sinambi mlaku. Tak pangaken, Bu. Kula Febri dene punika kanca kula Kenes. Nyuwun donganipun nggih Bu, bincang-bincang Kenes badhe lomba ing daerah Tunjungan Surabaya. Walah, awakmu menyang Surabaya mergo arep lomba ta, Nok? Omahe anakku sacedhake stasiun Gubeng. Mbok menawa awakmu wis rampung anggone lomba, mampira, Nok? Mengko tak ajak mubeng-mubeng Surabaya. Iki catet nomorku ya, Nok. Ibu kasebut banjur ngetokake HP-ne lan ngakon Kenes nyatet nomere. Sakwise kenalan lan ijolan nomor telepon, aku lan Kenes nuduhake tiket lan KTP supaya diperiksa dening Pak Petugas. Aku lan Kenes banjur niliki nomor kursine ibu lan aku goleki kursine. Bu, menika lembahipun ibu, kados kula sukaaken mriki nggih. Andane Kenes sinambi nelake kados gawane ibu mau. Oh iya, Nok. Matur nuwun sanget ya. Muga-muga apa sing padha kok tindakake iki bisa kawelas dening Gusti. Lan apa kang dadi tujuanmu ing Surabaya bisa kagayuh. Pikantuk kasil kang maremake. Sukses ya, Nok. Amin. Aku lan Kenes kompak ngamini dungane ibu. Sakwise pamitan, aku lan Kenes banjur pindah gerbong. Goleki kursi kanthi nomor kang jumbuh karo nomor kang kapacak ing tiket. Sakwise ketemu, aku lan Kenes banjur lungguh nyenderake boyok. Ora lan suwe, sepur mlaku ngetan. Gedung lan hotel sing maune katon saka stasiun mulai ilang. Katon rel lan pemandangan sak kiwa tengene sepur sing bisa tak sawang. Muga-muga apa sing dingendikake ibune mau bisa dadi kasunyatan ya. Omongku marang Kenes supaya dheweke tambah semangat ngadepi lomba sesuk-esuk. Kenes kamini lan mesem. Sakwise iku dheweke mulai buka bungkusan lan ngajak sarapan. Aku gage-gage melu buka bungkusanku.